yakin. Ha piye? Banyu wangi. Yo Met. Ojo kalah Met. Munyer lho Met. Ayo Met ojo kalah Met. Eh. Ojo ngisirke bojone. Ojo sini ki lho Sik, iso. aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa Dek? Iki baleni. Lho tamatno. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamane ta iki mau? Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal, Sik. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Kalian ono ta? Ben banyu komet cetok. wangi. Dadi iki contoh iki. Kok ora mau sawang iki piye? Amar to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Kalah Met iki. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan koncoku kurmen. Menemben nek kate bales, pelan ae cek Oh, gak meninggal, Dik. Sik milih sing dek sing. Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono Karep kuwi. ape nyaduk geger Met. Kaya iso ora. Piye kene. Kene ver ngono lho. Ayo jajal. Banyu wangi. Dek kan salto. Heeh. Ini lah versi ini dek. Heeh. Ayo. Ojo kalah Met. Apa Met? Malah kayak kira anyang-anyangan. Malah ora cetha. Punten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J. Ngaten iki. Napa J niku Mas? J iki jaranan. Oh, terang dudung dadi nuntak jelem. Enggak kira-kira. Tapi sinembang kok kayak Cahayu Sini. Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawiryan gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Mas Dadi kowe lek mek gur ngene, ro Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, brakot karo Victor. Victor niku piyaine gede dhuwur ya Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene Mbak Prabowo. Kene. Diaturi munggah kene. Karo nang perkara. Ah, yo. Gubuk asmara. Trak kongkang. Kene Cahayu Perobor ini. Pas ki wonge Gabung karo tak komet karo tak slendro. Ono Victor. Piyayi saka Magetan. Lole. Sik. Op. Probor ini wis munggah, komet senek Victor endi? Lah nggih. Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepat. Komet, sampean enek. sing nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, karepku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Probor ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuh kok. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti Met? Victor Met. Tak celuki ya. Iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya Met? Met. Oh, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Seniman dalang kuwi. Kloder Victor yo ngatuk. Iki apa butane kok malih loro ki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas, Jarimu piyantune gede dhuwur. lho, nek Victor iku nek gathuke Mbak Robo. Robo iki biasane piye? Robo kan piyantune ideal. Ah, ini pengingdulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo mbake. Ayo kene. Jare mau Gubuk asmara. Ayo metu Ben jalan. joget Sik, dek. sik. versi J. Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Wah. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. Terus gimana? Victor. Victor. Itu ku mencolot. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Sik Victor ta, niku ngomong-ngomong
Apa? Iya. Aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Dadi dia itu punya kelebihan jogete apik dhek. Napa? Ora percaya to? Napa ngene iki? Lho jajal tung tung. Alah aja percaya, Met. Lho, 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 lho. Joget sik, versi sik. Ayo versi C yo. Yo. Versi C. Laras kawinyan. Gubuk asmara. Wah, rambutnya tuwa kok. Ayo, yo, yo, yo. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal Joko aja godo. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Ayo. Iya iya. Ayo. Oh. Ya. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. gubuk kae biyen aku goleken Nah, ing jaga Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono. Delok ning kono delok kesenian. warna abang tanda isih lega. Nah, sing delok ning kono karo delok karo komen. Delok. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandeng tresno. Ya ayo. Tanpa bantalan tanpa kloso bot abot ketaman asmara gubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan. wayah wengi Ngerti. rakyat rino cadekan sajroning Oh, ah, ati oke. tanpa luntur saya merah hati aku kowe dadi garwa merga lereng Wow. ning kubur Ayo. Ayo wong delok kae wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Bisa apik. Yo yo. Ayo, wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Apa sih kesurupan? Wong delok. Alah. Ya, Piye Bang. piye, Met? Itu cak omong-omongan lho, Cik. apa cak Apa kuwi? Apa sing bebak apa? apa cak Lah polahe kaya ngono. Oh, anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. lo kelebihannya luar biasa Iki lho, Met ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. aja ngenyek lho ya iki Victor andalanku ya Mas Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget, Victor Mas ya kaya bal bekel Loh, kok bal bekel to. maksudnya kelincahannya Iya. kelincahannya kaya ngene kok iso mbok nyek-nyek wis narine kaya ngono apik kaya ngono kok iso lagi ngene ya, Met yo. takonono. Selain nari, Selain isone air apa? apa? Ayo, isone. Loh, iki urung sepiro, Mas. Urung sepiro. Suara. Ala gor suara bedino iki nyuara lho. Nembang iso Nembang apik. sulo.
Kalagur suluk bendina pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk iso ora? Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takono no ukuran. mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan. Semester berapa, Tor? Semester 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apal Katok ya itu. Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus lho ukurane pempes piro. paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora Met. Aja sini-sini wong lho Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan. Jor-joran apik endi karo Victor? Jajal. Ayo Met tes Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan Ayo, tes, mahasiswa pedal. Semester 7 iki, semester Pedal-pedah 7. kowe. Niki semester 7 to. Kowe semester piro Met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol. Mas, Ayo Met. tak tuh dikedang. Ikuti suara saya. Yo. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke Met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik lho cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung. Tenan lho Met, sini wong lho Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ya. La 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 la. Nanti cah. Apik lho. Apik dek. Ekspresine deloken vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak iso. Undur-undur. Lho kan apik koreomu. Aja sini-sini wong lho. Ekspresine apik. Anak trimo sampean lebih orjen, nek orjene halumrah gamelan coba sampean iso apa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya, jajal. Dhuwur nadane. Tunjukkan Iso. toh. Sapa ora? Lah, aku ora iso dhuwur ini apa lho? Maneng ison. Maneng diloro ati. Diulang-ulang kamu lho, Nduk, Prabor ini. Ayo. Aja nganti kalah. Ojo isi tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kaya Prabor ini iki lho. Sik. Gurune Maneng. Cek Met. Apa bugle apa Met? Baterai. Oh baterai. Robot. Tor, wis tak jambak lho. Aku. Maning iso. Ya. Maning diloro ati. Maneng ison. Maneng loro ati. Apike kaya ngene. Met aja sini-sini aku lho Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Ulun. Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yogo lelaki, sing Orjen punya lelaki, Sing ngebas. Victor juga lelaki, Syuting. tukang syuting lelaki. Siap, laguku kok. Lagumu kok. Lelaki tok sing bener. Iya tuh Pak. Lagumu kok anu apa Pak? Dia bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong iki didikane Prabor ini kok. Iya latak-latak Victor lah juga mini ngene ya. Ya. Victor mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki lho. Rungane sik. Piye? Sapiro ngono. Pinten, Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jari iki mang. Iki gak serbet to iki. Lah iki tuku jare siji kan kanggo wong telu to. Ngecek kowe kok ya.
Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lo cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki panuti gareng juga Heeh, dhek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngicek. Loh, Allah Akbar Allah. Besok malah kok mikir. malah Dan itu malah adan. Lah kok yo malah komat. Karepe versi religi. Religi. Ngomong religi. Religi kok. Religi lho, Dek. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Kok sik, Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene, Met. Aja isin sini. Jaranan, Met. Sikil gue lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo Jare neh. gagelan larang. Nah, kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo, Met. Kene, Met. Victor. Apa, Mbak? Kan lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang ngono. komet kon kok menceklat. Komet iki gampang ngitekan nek ro cah cilik. Ayo, Met. Ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo, Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Kethek ugleng. Loh, Lho, maksudmu aranono. Ora sampean iki. Lho, jaranan yo, Pra. Oh, jaranan. Loh, ape? Trandundung. Oh, yo, njajal. Dek mau kalah karo Victor, Dek. Ayo. Yo. Sedul. Jalanan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Sedul, jalanan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Sedul, jalanan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Barengan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Barengan motor beling, sing kemet kaya maling. Esek ta. Iki piye ta iki? Jane aku yo sana-anak lho. Iki konsepe piye to? Ngene iki dalan ngene iki simile ora 17 lembar ora iso lho, Kang. Iki konsepe piye, Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Ini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetha. Tapi Nduk Prabarini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten kaya bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki, suwe Nggih. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Loh, piye, Met? Kok ganti, Met? Sik, sik, sik. Gak apik. Jelasne, Met. Jelasne, Met. Suwi ra petuk. Senenge gak kaya bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye, Met? Ayo jawab, Met. Seneng bet dangu mboten panggih tak komete api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, sik diurus, Met. Diurus, Met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Sabar. sesama seniman ya kaya dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tau Nah, rukun. meskipun seperti itu, paling tidak, kalaupun ada masalah, paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. kaya dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwerke sapa-sapa oke. Ya siap. percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan ya Ya kan? kaya tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah, asli. kan Wes toh, sesuai gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan ya. klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene kowe rasane Ancuk. Syukur. Ratane yo. Lek. Ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Piye, Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye. Kok tak antem iki kok. aja. Aku ora melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret rene digorot-rot kate grono. Iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu
ya? Oktober bernyapa. Loh, Kowe iki. Ayo, Met. Ngenyek kowe iki. aku suwi lho gak krungu ya. Mas aku Probori niki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret mok leken glecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho, Kon. Kon iki opo? Lah basa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. Nang kene seneng-seneng daleme Pak Dek Ogut Pak Dek sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Iki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku, Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Saya aku kok ditekak piye to? Di- Iya to Mas, sampene omong sampe tak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngibul. Dikon rene lho arep ngopo? Mantuk. Tak wetak. Mantuk piye to? Heeh sing baku. Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi. Sing dadi manten ki sapa? Loh, Kok ngawur ora ngerti acarane, Met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Oh, ini sapa? loh, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Ngekarne. Oh, ngekarne. Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, Oh. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Loh. Kan kaya Bu Mujiatun asline piyayi Nganjuk. Dadi nggih. menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi Nggih. gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Nggih. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo badhe duet Tapi apa? Nyanyi piye, Pak? Probor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa, Nduk? Apa Tembange. Dia. Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu La. tembang campur sari oleh Probor ini sembarang Boleh, iso. Napa niku? Katresnan. Katresnano, Katresnan, lintang asmara mawon. Oh, lintang asmara. Iya, Oh, Pak. karenane lintang asmara Oh, betul. gitu. Oh, Pak. iya. Jadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi lho Cak sampean iku Wong koyo ngono kok kaya Pak Deogut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Deogut. paribasane iku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho yo gak apa. Iki ora penak. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, koyo ya. anan kucing anggora. Heeh. Tembange lintang asmara. Lintang asmara. Oke. Rol sik ya, Le. Rol. Laler mitok ning flore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Ora Rumah sak meter setengah. kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemen. Oh, Dik. Ayo. Iket. Ral Tor. Ral. Sepinter. Ya. Iket. Soso marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya, Susuk. iya. Ndah. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono lho, Met. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Sing Adik. sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adik mau apa nih ta, Prof? Adik mau apa nih? Aja tukaran karo adik. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarake kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipi sih mbok ya ditatur to, Ditatur, Met, Nduk. ditatur. Adik arep Aku nguyu. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak dok kene tadi. Lah nek ndi? Mbah. Umume wong kaya Wong ayu. Ya. wong ayu tresna muginarya tamba susano. Tor, sik. Tor, rungokno ibu yo, Nak. Iya. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Bu, mi bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Iya, ngelamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake.
Aku anak iki. Yo Anake kon njaluk mie ku lho kowe senenono. Pak Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Boe tak ben anake tak gecek deknane. Kok mbok gecek apa? Garuti rumah tangga ya. Kurang tinggi tor, Kurang kurang tinggi. tinggi. Iya, lagi-lagi tor ya. Wong ayu. Jare ora dur Nadamu. Nadane, nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira met omongnya met. la la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun ya. Met, ampun. kowe dagelan banyol yo Mas yo. Aku nek karo ngono iki tak Komet iku kurang Adik ajar. dhewe. Adik ya adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere met. Lha apa? Ndase. Ora cedhok. Yo. ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Penak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa tor getar-getar tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Pikir to. Oh, Mas, apa tuku kacang aku? lah mbok kira apa? Akhirnya bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang kok ya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. Ngibatu Tumbasan pinten? Sik. Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to met? Rek. Aja mbok nyek, aja mbok nyek. rasaku ora bakal tena. Wong bagus nyawa Uncat saka raga. yen tresno bisa Aja ditekek lho, aja ditekek lho. saking romantise. Sing Mbak, wah kanca-kanca malih. Kanca-kanca Kanca-kanca iki pokoke bar disangoni terus mari ketok padang-padang Ketok kabeh. padang, biar. Aku bareng melu padang kok ya. Bro, Ndro, kowe teko kono. terus lentroku. Ke wong delok sing omahe adoh. Ndro. Parane sisan. Ndro, Rata lho. sing omahe adoh didepapanke ono ya an omahe adoh. Ke bojoku dhewe. Sampai dhewe kok. Kok main. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika apa paring saka Bu Yosi? Nggih, Bu Mbak Yosi, Mbak Yosi, Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki met. Gak dah, aku. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa to? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun. kowe met. Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Ya gak oleh nyapa. muring-muring. Sek turah Nesu. loro met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jiran-jiran sudah cukup. Lah kok apik bener. Entekno sisane. Entekno. Ini pemerataan. Iya lah ya makane. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek Cak. perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Yosi. Engko jatahmu ya didum kanca-kanca. Betul. Sama rata. Los sama lah kadak. Ora salah. Pemerataan. Kowe ngono lho. kurang. Ada lho, Kowe Cak, njaluk Pak Ogut. Pak aku gak like karo aku. Asaku. Pak aku. Gelem lah. Ya gelem lah. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono, gelem ngono kok ya. Wis urung. Nggih. Oke, Proborini. Siap. Menika tetembangan Lintang Asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi, siap. tak tutupi anu Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro iki sapa Mbak Proborini? Sing loro. Iya, dia. Ono Dea dia kali karo Mbak Alin. Ellen. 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 Ellen kali Dea. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik, Ayo sik. cantik. Kene. Kene cantik tak
olehno Victor Heeh, cantik. heeh. Kene, Kene, Wang Nomor bawa sesok ini. Iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Dea sama Mbak Ellen. Idea. Iya, yo. Piye, Met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandak. Nduk Prabori ini. Tambah, tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Tembange. Mau wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku pareng. Lah, oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Proborini kali Victor, ya. Biat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, nggih. Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Apa to? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Nggih, aku kok iso. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Kadung di DP wong mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kok. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekek ape menek wit. Ya. Suara Suarane Parudi. Anu Victor munggul. Ya. Aku engklek. Ngenyek we, ngenyek we. Dhuwur di, Met. Ayo dhuwur aku. Tapi gende Aja malah. belambiangan. piye, Met? Ngenyek. Jarno ngenyek deh, ngenyek. Ora ngene ya, Met, yo pancen ngepasne yo ora yo, Met yo. Iya, Aja palane kaya dhewe, ngono, Met. aja kaya ngono enake kaya ngene lek jenggleng kok iso. Enak ora nek wong lanang Luwes. ya, Met yo. Apa? Ora nek wong lanang ya, Met yo. Ayo dia rasa jenggleng, sing jenggleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jegleng ora, Met? Ping pindho, Met. Met, piye, Met? Ping pindho. Ojo kalah, Met. Ojo kalah, Met. Ayo, Met. Ayo balik kono. Bal. Kowe piye karo eklek, Met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye, Met? telu, Met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Ojo kalah, Met. Yo! Ngenyek. Met. 16. Ping 16. Ayo. Ayo rasah bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Met? Rumah samu dolanane cacili kaya. Ganti cas. Ya. Nah iki kita ra iso yakin. Nah, piye? Bianyu wangi Met. Yo, Met. Ojo kalah, Met. Munyer lho, Met. Ayo, Met. Ojo kalah, Met. Ojo ngisirke bojone. Ojo sini ki lho Sik, iso sik, lho. aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamane ta ki mau? Urung. Genano. Ping pira? Ping pira, ping pira. Pisan tapi genan. Jajal, Sik. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Kalian ono ta? Ben Bianyu komet cetok. wangi. Dadi ayo.
iki contoh iki. Kok ramok sawang iki. Amar piye iki. to? Lho. Wah, kena tenaga dalam. Alah metet iku. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan koncoku kurmen. Menemben nek kate bales, pelan ae cek Oh, gak meninggal, oh. Dik. Sing milih sing dhek sing. Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono Arep kuwi. ape nyaduk geger met. Oh ya iso ora, iso ora. Piye kene. Kene wer ngono. Ayo jajal. Iso. Banyu wangi. Dhek kan salto. Heeh. Mila versine dhek. Heeh. Ayo. Ayo kalah met. Apa met? Malah kaya kira anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara Leran kidul alas angker Mbok sing banter. Kono ngono Wong ngono banter karo karan teko. Banterno sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dhek dhewe. merasakan ngono. Gak apa-apa lah, Cak. Sampai niku Piye mau piye Aku yo pikiranku wis teko ndi-ndi. halusinasimu. Halusinasiku. Lak gur sak uplik. Ya, Mbak Ellen kalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabu hari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin. Nah. Sikile gudi Pak Met ya. Yo manut. Victor, iki lho panjen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu. Wong kancane anakku kok. Mana ya. mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komen kalian Mas Lindro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gue cekan gue dibacutke salok nggon wanci. Goro. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa gor. Piye Met kamu? Ro. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora Oke, digawe. siap. Ya. Oke. Menika sing mbakku apa sing dadi lekase penjadi menika menawa Pak Kasihati sak keluarga Sumarambah, Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika sing dikarke Mas